Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku kelas 8 semua. Semoga kalian selalu diberi kesehatan serta perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini saya akan memperdalam pembelajaran pada minggu pertama. Pada minggu pertama, pembahasan materi kita tentang cerkak. Saya ulang kembali di minggu kedua ini. Pengertian cerkak yaiku karangan cekak kang awujud prosa, biasane isine kurang saka 1000 tembung kang menehi kesan tunggal, kang dominan lan musatake cerita ana ing salah sawijining tokoh. Jadi cerkak itu dalam bahasa Indonesia cerita pendek. Cerita pendek itu kan berwujud prosa. Biasanya isinya kurang saka 1000 tembung. Lebih teko 1000 tembung berarti novel, ya enggak? Cerita cerkak utawa cerita punika samubarang bentuk karangan duwe bentuk prosa naratif fiktif. Jadi bentuk cerkak itu saya ulangi berbentuk prosa naratif fiktif lan gunakake basa Jawi ing jero penulisane. Cerkak iku menggunakan bahasa Jawa dalam penulisane. Kalau cerpen menggunakan bahasa Indonesia dalam menulisnya. Cerkak cenderung padat lan taras nang tujuane. Cerkak iku isine padet lan jelas tujuane. Dibandingno karo cerita fiksi sing luwih dawa kaya novel. Saya ingatkan kembali unsur-unsur cerkak. Unsur inti cerkak 1. Eksposisi, komplikasi, aksi sing ningkat, klimaks, penyelesaian, dan moral. Saya jelaskan lagi. Unsur cerkak. Unsur inti cerkak 1 eksposisi, iku panerno setting. Berarti jelasno tentang settingnya di mana, situasinya bagaimana, lan tokoh utamane sopo. Itu. Komplikasi, kedadian yang jero cerita sing ngenalake konflik. Jadi komplikasi itu memperkenalkan konflik, memperkenalkan masalah. 3. Aksi sing ningkat utawa krisis, yaiku wektu sing menentukan kanggo si tokoh utama lan komitmen dekne kabeh andhap mubarang jangkah. 4. Klimaks. Klimaks iku titik masalah, titik minat paling dhuwur jero pangerten konflik, lan titik cerita sing ngandung aksi paling akeh utawa penting. Jadi klimaks itu puncak masalah, titik masalah. 5. Penyelesaian. Penyelesaian iku kanggonan cerita ning di konflik dipecahkan. Penyelesaian iku berarti pemecahan konflik. Terakhir, moral. Itu sama dengan moral apa yang disampaikan atau yang disebut dengan amanat. Itu inti cerkak. Kita masuk ke dalam unsur intrinsik cerkak. Saya ulangi, unsur intrinsik cerkak iku sambi didelok LKS halaman 4. Unsur intrinsik cerkak yaiku tema, latar, alur, tokoh utawa paraga, penokohan utawa watak tokoh, sudut pandang, gaya bahasa, lan amanat. Dieling-eling, tak ulangi maneh,
unsur intrinsik cerkak: 1. Tema, 2. Latar, 3. Alur, 4. Tokoh, 5. Penokohan, 6. Sudut pandang, 7. Gaya basa, 8. Amanat. Selanjutnya, unsur ekstrinsik cerkak. Unsur ekstrinsik cerkak tak ulangi maneh. 1. Aji-aji jero cerita utawa nilai-nilai yang terdapat dalam cerita cerkak. Maksudnya, nilai-nilai yang terkandung dalam cerita cerkak yaitu nilai agama atau religius, nilai budaya, politik, ekonomi, sosial, pendidikan, itu masuk dalam unsur ekstrinsik. Jadi, saya ulangi lagi, unsur ekstrinsik cerkak, nilai-nilai seperti nilai budaya, religius atau agama, politik, ekonomi, berarti itu masuk ke dalam unsur ekstrinsik cerkak. 2. Latar buri kuripan pengarang. Sudut pandang pengarang itu termasuk unsur ekstrinsik. 3. Situasi sosial pas cerita kuwi diciptakan. Jadi situasi sosialnya bagaimana waktu cerkak itu ditulis atau disampaikan. Tak ulangi maneh, sing luwih jelas, unsur ekstrinsik iku termasuk nilai agama, nilai ekonomi, nilai sosial, nilai pendidikan, nilai budaya. Jadi, unsur ekstrinsik itu hanya terdapat nilai-nilai tertentu. Beda dengan unsur intrinsik. Ciri-cirine cerkak: 1. Ceritane cekak utawa ringkes. 2. Duweni sifat rekaan utawa fiktif. Sifate naratif. Umume ana gegayutan karo lelakone manungsa. Tak ulangi maneh, tak jelasno maneh. Cirine cerkak mempunyai sifat rekaan atau fiktif. Fiktif itu hanya rekaan manusia. Sifatnya naratif, sifatnya menghibur. Ana gegayutan karo lelakune manungsa. Itu maksudnya berhubungan dengan tingkah laku manusia. 3. Duweni kesan tunggal. Mempunyai kesan tunggal. Bahasane landhep utawa tajam. Bisa dimengerti bahasanya, mudah dimengerti, itu maksudnya sugesti lan narik kawigaten, mempengaruhi dan bisa mempengaruhi pembaca agar tertarik membaca cerpen tersebut. Itu maksudnya. Jadi kalian lebih suka mana, membaca cerpen atau novel? Itu tergantung dari pribadi masing-masing. Ada yang sukanya membaca cerpen, ada yang sukanya membaca novel. Itu tergantung dari sugesti, cara mempengaruhi pembaca itu bagaimana yang dilakukan oleh penulis. Itu. Saya jelaskan kembali, kita ingat-ingat kembali struktur teks cerkak. 1. Tahapan abstrak. 2. Tahapan orientasi. Tahapan komplikasi. Tahapan evaluasi, resolusi, koda. Saya ulang kembali, struktur teks cerkak. Tahapan abstrak, tahapan orientasi, tahapan komplikasi, tahapan evaluasi, tahapan resolusi, tahapan koda. Tahapan abstrak iku mujudake inti cerita. Tahapan abstrak asifat opsional. Jadi
tahapan abstrak ini bersifat opsional itu maksudnya boleh ada, boleh tidak ada. Tetapi tahapan abstrak itu mujudake inti cerita. Jadi memwujudkan inti cerita. Pasti semuanya kalau yang disebut cerita itu apapun pasti ada intinya, ya enggak nak? Kalau tidak ada pasti bukan cerita, gitu. Tetapi dalam tahapan abstrak ini boleh dituliskan atau boleh tidak dituliskan. Tetapi tergantung bagaimana pembaca itu menangkap inti cerita. Biasanya kan pembaca 1 dengan pembaca 2 itu berbeda setelah membaca sama-sama buku yang judulnya sama. Itu para pembaca itu menafsirkan inti ceritanya kan berbeda, kayak gitu maksudnya. Yang kedua, tahapan orientasi. Struktur kang isine pengenalan paraga utawa tokoh latar cerita. Maksudnya, pada tahapan orientasi ini yaitu penulis memperkenalkan tokoh dan latar cerita. Itu orientasi. Jadi orientasi itu pengenalan. Isine pengenalan. Telu, tahapan komplikasi. Tahapan iki muncul amarga onone konflik utawa masalah. Jadi komplikasi itu munculnya masalah kalau dalam bahasa Indonesia. Papat, tahapan evaluasi. Tahapan evaluasi ku ditandani anane konflik kang wiwit diarahake marang pemecahane. Evaluasi itu adanya konflik yang akan diarahkan pada pemecahannya. Kelima, tahapan resolusi. Resolusi iku mujudake sawijing kahanan konflik kang wis bisa dipecahake. Jadi resolusi itu suatu masalah yang sudah bisa dipecahkan atau sudah bisa diselesaikan. Itu resolusi. Yang terakhir koda utawa reorientasi mujudake perangan pungkasan cerita cerkak. Jadi koda itu mujudake perangan pungkasan cerita cerkak. Akhir dari cerita pendek, ending cerita kalau dalam bahasa Indonesia. Endingnya ending cerita. Kalau film, ending film itu menyedihkan atau menggembirakan atau yang lain. Tetapi kalau dalam tahapan koda iki sifatnya padha karo abstrak, yaiku sifat opsional. Struktur cerkak iku bisa sambi didelok di LKS halaman 9. Sambil tak jelasno, sambil didelok LKS halaman 9. Iku struktur dan penjelasan teks cerkak kang luwih jelas. Ing slide iki ana cerkak basa Jawa singkat sing judule Gusti niku sae. Silakan dibaca, dipahami isinya. Apik kok ceritane. Setelah membaca cerkak sing judule Gusti iku sae, ing slide iki tak jelasno unsur-unsur cerkak. Unsur intrinsik cerkak sing judule Gusti iku sae. A. Temane bersyukur marang Gusti. Paraga utawa tokoe Pak Bejo, anak Pak Bejo, Bu Supri. Watak
Pak Bejo mempunyai watak sabar. Anak Pak Bejo manut neriman. Bu Suprih wong sing ora tanggung jawab. D. Latar panggonan. Latar panggonan ing cerkak ing dhuwur omahe Pak Bejo, sekolahan TK, pinggir dalan lan ing masjid. Latar waktu isuk sampai awan. Latar kahanan itu situasi keadaan. Pak Bejo lan Bu Suprih sami ngrasa kebingungan amargi Bu Suprih mboten purun nrima barang kang sesuai karo sing dipesen. Pesene waktu DAP ku pesen 7 bungkus. Lah kok terus pas barange teko, Pak Bejo ngeterno barang kok gak sesuai karo sing dipesen. Kan gitu. G. Sudut pandang. Wong kapisan Pak Bejo. Wong katelu tukang becak, wong dodol keliling, tiyang ingkang liwat pinggir dalan ing cedheke Pak Bejo lan anake pas mangan. Berarti tiyang ingkang liwat pinggir dalan ing cedheke Pak Bejo iku sing menehno dhuwit ing jero amplop. Iku maksude. H. Gaya basa. Basane sopan lan gampang dingerti. I. Alur utawa plot. Dalam cerkak di atas, alurnya alur maju. J. Amanat. Pesan yang disampaikan dari cerita di atas, dadi manungsa iku kudu pinter bersyukur marang Gusti. Dadi manungsa kudu nduweni rasa sabar kang gedhe. Dadi manungsa iku kudu bertanggung jawab marang kelakuane. Jadi amanat yang dapat kita ambil dari membaca cerkak di atas, jadi manusia itu harus pandai-pandai bersyukur. Terus jadi manusia harus mempunyai rasa sabar yang sangat besar. Misalnya kalau ada orang seperti Pak Bejo, kalau orangnya nggak sabar, pasti Pak Bejo iku mang wis marah-marah di rumahe Bu Suprih. Tetapi Pak Bejo itu orangnya sabar. Ya wis sama-sama beliau hanya bisa nerima, hanya bisa sabar ya. Sehingga lebih hanya nasi bungkus yang dipesan Bu Suprih tadi itu dikasihkan ke orang lain dan sisanya diberikan kepada anaknya. Terus jadi manusia itu yang paling utama harus bertanggung jawab marang kelakuane. Bertanggung jawab terhadap apa yang dilakukan itu. Selanjutnya, unsur ekstrinsik cerkak sing judule Gusti niku sae ngandung nilai agama utawa religius lan nilai sosial. Nah, ini di slide ini akan saya jelaskan struktur teks cerkak sing judule Gusti Kusai. Pertama, tahapan abstrak. Tahapan abstrak itu bisa dibuktikan pada tingkah laku Pak Bejo. Jadi tahapan abstrak, Pak Bejo nduweni rasa sabar kang gedhe lan pinter bersyukur marang Gusti. Loro, tahapan orientasi pengenalan ya ini. Tahapan orientasi utawa pengenalan, Pak Bejo tukang ojek online kang nukokne pesenane Bu Suprih. Sing wektu iku entek sekitar 700.000 lan ijik gawe duwite dhewe.
Ibuke niku bingung kok pesenane akeh padahal sing dipesen siji. Loh Pak, niki kok kathah pesenan kula niki namung pesen setunggal. Nek sementen berarti telase kathah Pak. Pak Bejo inggih melu kebingungan. Lah teng mriki ibu pesen 7 porsi. Terus niki sisane pripun? Banjur ibu wau mboten purun amargi mboten nggadhah yatra 700.000. Iku pas tahapan pengenalan. Tahapan komplikasi itu munculnya masalah. Saya ulangi lagi. Sakwise Pak Bejo nukokne panganan sing dipesen, sing wektu iku enteke akeh banget lan ijik gawe duwite Pak Bejo dhewe. Pak Bejo goleki lan delengi alamat sing padha karo alamat sing pesen. Bareng wis ketemu omahe, Pak Bejo kanthi sae lan santun maringne pesenan wau. Iku tahapan komplikasi. Bu Supri ku gak gelem nerimo sing dipesen sampe bayar 700.000. Bu Supri milih sak porsi, padahal sing dipesen sampai 7 porsi. Itu munculnya masalahnya ada di situ. 4. Tahapan evaluasi. Akhirnya sego 6 porsi niku dibeto Pak Bejo. Banjur ibu wau nyuwun ngapura dateng Pak Bejo. Pak Bejo numpak sepeda motor karo bingung lan ngrasa sedih amarga duwite telas damel tumbas panganan. Tahapan evaluasi isinya itu. Evaluasi itu masalahnya sudah hampir selesai. Ini lanjutan dari struktur teks cerkak ya. Di sini ada tahapan resolusi. Tahapan resolusi isine akhire sego 6 porsi niku dibeto Pak Bejo. Banjur ibu wau nyuwun pangapura dateng Pak Bejo. Pak Bejo numpak sepeda motor karo bingung lan ngrasa sedih amargi duwite telas damel tumbas panganan niku wau. Pak Bejo mandheg ing pinggir dalan lan mampir ing masjid. Pak Bejo ngakoni salat lan dedonga marang Gusti Pangeran. Sakwise Pak Bejo ndonga, Pak Bejo mbagekne panganan wau teng bapak tukang becak, wong dodol keliling lan sakliyane. Sakwise niku segone diturahne setunggal damel mangan anake maksudnya. Di tahapan resolusi itu permasalahan sudah dianggap selesai. Sego 6 porsi iku mau wis dibagekno ke orang lain dan disisakan 1 untuk anaknya. 6. Tahapan koda. Tahapan koda isine Pak Bejo nganti ngruntun ningali yugane sing ijik cilik lan gadah penyakit niku. Nanging Pak Bejo mboten ngetokne kesedihane. Pak Bejo ngajak anake mangan ing pinggir dalan. Dumadakan itu kalau bahasa Indonesia itu tiba-tiba enten tiyang ingkang liwat mriku maringi arta kathah disukakne teng amplop. Itu maksudnya gini. Pada waktu mengajak anaknya makan di pinggir jalan, tiba-tiba ada orang liwat memberikan uang banyak yang dimasukkan ke dalam amplop. Pak Bejo langsung sujud syukur marang Gusti. Sampun digantos ingkang langkung kathah amargi kesabarane niku. Jadi sebagai manusia, kita harus sabar dan pandai-pandai bersyukur. Diberi rezeki berapapun, kita harus tetap bersyukur. Ya. Saya ulangi lagi,
setelah membaca cerkak utawa cerpen yang berjudul Gusti Kusai, kita harus menjadi orang yang mempunyai kesabaran yang lebih besar. Jadi kita harus belajar sabar pokoknya sekarang. Meskipun digodain teman atau dimarahi ayah, marahi ibu, kita harus tetap sabar, gak boleh gampang-gampang emosi. Jangan biasakan mudah emosi dan harus pandai-pandai bersyukur. Diberi rezeki berapapun kita harus pandai-pandai bersyukur. Orang yang bersyukur, Allah pasti akan menambahkan rezeki kita, ya enggak? Jadi kita harus biasakan sabar dan pandai bersyukur. Oke anak-anakku, cukup sekian materi cerkak hari ini. Semoga bermanfaat dan dapat kalian pahami. Berlanjut di materi baru yang akan saya sampaikan di minggu ketiga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.